niku selawatan nggih Bang nggih. Selawatan diiringi adan terbang. Aduh niku. Niki pun tigang selawat, tigang lagu nggih. Niki niki mangke teng wingi-wingi buket banget, Bang. Oh niki maupun buket nggih. Lah niki kangge pengertosan mbok bilih jenengan ngersakaken nggih kantun dihubungi mawon nomor menika nggih 081327505272 menika HP kene kula niku nggih sing gadene Romo Kiai menika sing 99 nek jenengan tes kirang anu niku ningali teng YouTube nggih teng YouTube niku dipun ketik mawon Usada Gali niku mun medal rombongan menika. Lah pinten jenengan anak undang kados niku. Niki kula paringi pengertosan nggih Pak nggih. Niki atas berdirinya berdirinya selawat menika awalipun menika kula rombongan hadroh nggih Pak nggih. Riyin jaman tesih wonten almarhumah Simbah Kyai Romo Ki Sudasih menika dipun pesen nami kula Soeharto nggih. Tok yang ana selawatan, yang ana hadrowan. Lah nek ana wong nanggap aja ngarani kados niku. Rin nalika kula hadrowan nggih mboten nate ngarani. Lah niki hadrowan matik jam-janeng. Niki nggih mboten angsal ngarani. Dados mboten angsal adol selawat nggih Bang nggih. Dados jenengan nek ajeng ngundang kula pinten sakersane jenengan. Sakersane jenengan. Teng niki diparingi 100, tenggene jenengan diparingi 200 nggih alhamdulillah. Diparingi 50 nggih mboten ajeng grundeng. Niku ibaratnya nggih Bang nggih. Teng niki 2 juta, tenggene jenengan 1 juta yakin kula sak rombongan mboten ajeng grendeng. Sinaosa tebih sami niku teng Cikedondong nggih. Jenengan maringi sak ikhlase. Niku bahasanipun kangge khas selawat. Dados kula pun dipesen kalian panjenenganipun Romo Ki almarhum Mbah Sudasih menika boten pareng adol selawat. Kecuali nek jenengan ajeng ngundang koh awan nggih siang niku nggih kula saged ngergani masalah kula ngitung kula embret tukang kayu sedinten 150 dados niku. Iki kula saged ngarani tapi kendalu terserah jenengan. Dados niku nggih. Sepindah malih monggo nek jenengan ajeng ningali kok bingung ketik mawon Usada Gali. Muncul selawat menika. Matur nuwun. Lanjut. Sing belak ketaket. Pak Soleh, sing belak ketaket ana ora? Oke. Oke ya. Allahumma sholli ala Muhammad. Rabbi sholli alaihi. Ila ya la ya la ilaha illallah. Ila ya la ya la ilaha illallah. Ila ya la ya la ilaha illallah. Muhammadur
kafiruna iwatu ngaitul yola kafiruna ila yola yola ila ila la ila yola yola